kekayangan. Ananging rene kang raka menika mawi badan mentah mboten raga soma. Mila Yayi Prabu Puntadewa ingkang saged nampi. Wah, ora kaya sakedatan iki. Punta aji kakangku nggone nglakoni prihatin nganti awake kuru. Katon kula Kanjeng Rama kejikono senek kae waku mesake. Durung titi mancine di Master Kudara. Oh, tak kira nek wis. Lajeng menika kados pundi Kaka Prabu? Bilih wahyu menika ingkang bujung-bujung mugi Bathari Durga. Mila saking menika supados tinggal-tinggal dumugi wonten negari Kamarta. Sumangga lajeng Yayi Prabu Puntadewa dipun gendhong Gatotkaca ngambat Dirgantara.